sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ala jami'i ni'amihi alladzi anzala alaina bi fadlihil karim. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajmain, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. Julasa'inal kurama hadratil afadil ala aiza umana urasul warasatul anbiya masabihul ardi khulafaul anbiya'i wa warasati. Rinten ratri kula wentah santri lumantar kitab suci khiyaru ummati ulama'uha wa khairu ulamaiha ruhama'uha. Kanjeng Nabi ngendika saapi-api umatku para alim, para ulama, para kiai, para guru. Guru, ulama, kiai, ruhama sing penuh kasih sayang, lemes kewes luwes. Mila estu para kiai guru ingkang rinten dalu beber ilmu, sesepuh bini sepuh haji sepuh kasuhan ingkang ngrawuh, para pengasuh ingkang lebdo ing kaweruh semburipun luwih ampuh, utami Romo Kiai Haji Fathur Rahman, Romo Kiai Mas Duki Hasbullah, Romo Kiai Haji Arwani, Romo Kiai Haji Mastur Adi, Romo Kiai Muhammad Arofik, Romo Kiai Haji Abu Khalil Asani, wabil khusus niki pejabat mewakili perangkat ugi Kiai Musyafa bin Mbah Kobul koncone kula niki, ugi petinggi Mbah Lurah Haji Nur Hamid. Mugi-mugi sedaya ingkang kaparingan derajat ngejak dateng rakyat umat masyarakat menuju jalan selamat dunya akhirat, amin Allahumma. Menawi wonten kiai ingkang boten kaabsen asma panjenengan dika siji-siji boten kirang ken hormat bekti, matur nuwun mriko-mriko jawah deres ning kene ora udan dukun pirang-pirang. Lah kok aku tekan kene kok mulai grimis udan, berarti udan kono melu aku iki mau. Ya Allah, matur nuwun kiai-kiai. Dateng sahibul hajah Ibu Hajah Muzayyanah ingkang estu sabar uji lan coba panjenengan. Dateng putra ingkang pun khitano Muhammad Erlangga Widianto, putra pambayun matur nuwun Mas Edi ingkang nyukuri dalu niki ngitani Kang Rayi ngundang kiai suwi ora jamu-jamu godhong kranji gemiring kidul ora tau ngundang kiai suwi nembe niki nggih mboten. Ya Allah, cilikan kula Mbah Kobul ya Allah, mugi-mugi magfirah pangapura wonten alam kubur. Allahu
Yarham Masya Allah ngemiring kidul ngantek keliru dalan Yisafa surlik sirlok sotekan jembatan ditutupi tong kayak mau aku ya Allah serban kirodo ser muter melayu buanter disi rong liter rupane rokok rong ler lu kok yoran nyemput kiai kok golek sirlok iki jajal sirlok iki ya dalalah ya keliru sisan. Masya Allah. Mugi-mugi ingkang sama dugi dawa umur gampang rizki, sing loro-loro waras entuk tombo mari, sing jedo di utang ya muga-muga iso nglunasi, muga-muga sing utangi wonge lali. Ya Allah, muga-muga Mas Edi Masya Allah syukur dalu menika panggung ombo ditata son mbok sewa syuting mbok pencerno snack mbok dumno ngundang Joko Goro-goro kabeh kira-kira entek pira moga-moga sedekah ora limpah ning malah saya tambah bakoh iso do umroh ngemiring kidul gak tau ngundang Joko Goro-goro komplit ngiri niki komplit Masya Allah semakin banyak yang terbuang semakin banyak yang akan datang moga kabeh rizkine do gampang uripe do tenang angsuran iso nyaur moga-moga utang lunas awake waras sugih beras bekakas akas manuk giras lah kok malah udan mulai teko deras udane ning kono semelu aku rene iki mau. Gara-gara serloke salah kok. Wis tak ubeke rono kok sing weruh ngoyak rene udane iki mau. Guyune kok telat cah iki. Guyu kok ora ngejak kancane cah iki. Wis lebar kok cek ditambahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Datang para jatuh manah. Metu teko ngomah lisan ngucap bismillah man ing taqala liya ta'alama ghufira lahu qabla ayakhtua sapa sing jangkah metu ngomah niati namung bismillah selangkah demi selangkah jenengan lenggah mirengno ceramah ngrungokno mauidhah hasanah dosane di ngapura saderenge jangkah metu ngomah amin Allahumma man talabal ilma kana kafaratan lima mandu sopo sing mangkat ngaji ono kafaroh panglebur dosa nembe jangkah teko griya sak jangkahan dosane di ngapura lah kula numpak montor saubengane rodo dosane kula jenengan di ngapura Allahumma monggo niki pelan-pelan ya Allah betina turu apa ora kesel betul geletak opora pegel sekali-sekali lek rodok wengi kursi disediani snack dikei orang ngurus ngamplepi urusane Mas Edi ya Allah Gusti gemiring kidul nek suwe men iki boyo urunan lurai bareng ora tau sedekah bumi apa piye ta kok ya Allah Gusti sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Monggo sing penting kula jenengan Masya Allah niki alon-alon waton kelakon gremet-gremet sing penting selamat ngaten nggih dikei panjang umur sehat waras alhamdulillah awalum man yud'a ilal jannah yaumal qiyamah pertama kali besok sing diundang dening swarga dina kiamat rungokno alladzina yahmaduna Allah fi sarra'i wadh-dharra wong-wong sing akeh syukur dateng Gusti Kang Maha Kawasa dalam keadaan lapang bungah rupek susah tetep alhamdulillah urip niki masalah hadapi masalah jangan lari dari masalah malah tambah masalah ora kepengin ono masalah aja urip wong pancen urip iki masalah duwe bojo masalah ora ndek bojo masalah duwe anak ora ndek anak dadi lurah ora dadi wong duit utang kok guys
Ida hamba niki ya Allah. Ketika Allah cinta kepada hambanya, Allah bakal nguji coba. Kowe nek tak uji coba kok nrimo ridho, aku ya ridho. Nek tak coba kowe ngresula, uripmu malah tambah rekoso. Lah iki dina ya Allah, kathah menungso sing lirwa syukur mring Gusti Maha Kawasa. Pirang-pirang kenikmatan do ditampa, ning kewajiban ora do ditindakno. Umur dawa ora nyedak mring Gusti Maha Kawasa, malah bendina isine numpuk dosa. Sawah ombo panen zakat ora ngetokno, sugih bondo kaji umroh gak lunga, duwe duit ora tau korban, mengerti dum-duman korbane tangga. Saun sepisan Ramadan kok ya ora poso, melu bodho takbiran ngubeng desa, masjid andan bantri kaya ngono kok ya ora mara, malah takok kae sing ngandan. Wong ya teko. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Monggo niki pelan-pelan muhasabah, Pak. Ya Allah, innal quluba tamutu wa tahya. Ati kula jenengan iki ana sing urip, ana sing mati. Fa idza matat fa ahmiluha bil faraid. Nek kira-kira ati niki nembe mati, nembe lara, ayo tambah nono, ayo gugao, ayo dipeksa, pasrahno perkara-perkara sing perdu, ayo lakonono dipeksa. Golek ilmu perdu dipeksa. Inna tolabal ilmi fardun min jamil awqati wal halati. Golek ilmu hukumnya perdu esok awan sore dalu. Sallallahu Muhammad. Jasmani pakan sego lawuh sayur, rohani pakan pengendikan dawuh pitutur. Jasmani kurang mangan gering kuru, rohani kurang mangan sok keliru. Ayo do ngaji golek ngilmu, pancen angel nek durung ketemu, tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu. Ayo bareng-bareng swarga mlebu. Allahumma Allahumma. Ayo Pak dipeksa subuh fardu dipeksa, njaluk imbuh bar subuh. Wangele ra karuang ya Allah Gusti dipeksa Pak dipeksa. Iki fardu kanggo nambani hati sing lara, den lek ndang urip ayo dipeksa. Jasmani kedadan saka saripati bumi, isone rasane dipakani paweton bumi sego nasi, kuluban sambal terasi tambah kopi degan kayak rokok diwujuti piar moto iki jasmani. Roh ati kula jenengan iki kedadan saka langit, sing iso makani roh ati kula jenengan ya kudu perkara sing turun teko langit. Apa rupane Al-Qur'an sing diturunake dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disampaikan dhateng para kiai iki minangka warisan. Kula jenengan nekani pengaosan karo kiai ora basa kepiring kidul kok. Nekani sian ya ora apa-apa bolo kok. Suwe ora jamu kok ya Allah Gusti. Kangen mboten? Akeh wong padha kelingan nuntut ilmu keimanan, kasuguhan bareng mangkat ngaji ngogeme dawe kiai. Orekno Mas disewa kok. Uripno bekas iki. Ya Gusti, pemanasan sik, guys. Akeh wong padha kelingan pengajian untuk ilmu keimanan, kasuguhan bareng mangkat ngaji ngogeme dawe kiai. Ojo solawat, mikir lan tobat, lakoni tobat, laku maksiat, yo kabeh omah
innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi tsumma lam yartabu. Sing muni Allah tak dongakno umrah, kowe ora muni Allah malah ngowo. Manuk gagak notoli ujeng kowe ndangak suwe-suwe kemeng. Kene metendeng malah kono mentel. Kok nawa malah ngowo tok kok. Iki Joko goro-goro ya Allah kok jek padha wae. Tuwek kok padha wae iki lho. Sallallahu Muhammad. Baleni. Sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha. Allahumma baleni. Sing ora mrek dongake untune lara. Awas kowe. Andeng-andeng kencer moto, hakim mung menteleng kene kesel kowe ora krasa. Kandhani kok. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi tsumma lam yartabu. Ora mah itu wong bar diamuk kok. Tsumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Ya Allah, medun malaikat krungu Quran ya Allah nggawakno rahmat. Muga-muga sak desa kesokan nikmat, awake sehat, asam urat minggat. Amin Allahumma. Innamal mu'minun sak temene wong iman, wong gemiring kidul kabeh menika Allahumma. Amanu billah, percaya dateng Allah, percaya dateng Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kalau wau tidak zikir kalau kalih Mbah Yai mengqala la ilaha illallah khalisan mukhlisan, sapa sing ngucap la ilaha illallah kanthi ikhlas murni pados ridhanipun Allah wajah Allah, dakhalal jannah. Ya Allah, ojo ngantuk garing lisanmu kanthi kalimah iku, sewaktu-waktu nyawa metu lunyu kanthi kalimah iku sing dadekno besok swarga mlebu la ilaha illallah, dakhalal jannah. Man soma yauman fi syahri Rajab, iki gandengan ini kok. Sapa sing poso sedina wulan Rajab, sedina meneh kok nganti 10 dina guys. Ya Allah, mung pados wajah Allah ridhanipun Allah, dakhalal jannah. Amin Allahumma. Lama khalaqallahu ta'ala al-jannata qalatil jannah, ketika Allah ndadekno swarga, swarga kacipta, swarga matur, lima khalaqtani ya Rabb, kau ciptakan aku untuk apa ya Rabb, kau ciptakan aku surga untuk siapa ya Rabb, likulli sakhiyyin wa taqiyyin, kau kuciptakan untuk orang yang dermawan, kau kuciptakan untuk orang yang melaksanakan perintah menjauhi larangan. Kuwi tak cipta kanggo wong sing lomo, cedhak swarga, cedhak ridho, cedhak menungso adoh neraka. Allahumma. Wong sing nindakno perintah, ngedohi cegah, menungso jalma titah sing kudune tansah pasrah manembah ngalah ngibadah. Wis ngerti kathah salah, kandhane kiai yo ngalah ngrungokno ceramah.
Mruwoke mau ido hasanah, aja malah ngejak congkrah. Iki jeneng wong orang geneh, bendune Gusti Allah bakal saya tambah. Wong sing pasrah manembah ngalah ibadah golek mardhati lan jangkah mirengno ceramah kanthi istiqomah besok murafaqah fil jannah. Ora bakal ninggal donya kejo mati beto iman husnul. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Siji wong sing lomo, loro sing nindakno perintah Gusti Maha Kawasa. Ya Allah, iki dina kathah menungso sing dolirma. Pengajian ujiane werna-werna, asabi qadri ta'ab ganjaran delok kangelan saya gedhe kangelane saya gedhe ganjarane. Al jannatu mahwatun bil makarih wa inna naro mahwatun bil ladat. Swarga dikupengi perkara sing nyengitno, tapi nek neraka dikupengi perkara sing nyenengno. Jajal umpama sunatan diundangno dangdutan papala palapa jogetan saweran ora udan njaluk siraman air. Lah iki ana pengajian bakal beber Quran ditibani udan iki tes-tesan kira-kira mulih mapan kelonan apa jeh menelengi pengajian iku tes-tesan. Lanjut. Oke, baik. Ya Allah, ayo ngaji neng wong ngajian mirengke waosan Quran kanggo tangga dandani iman supaya ne uripe slamet aman. Ayo ngaji neng wong ngajian ketinggalan kanggo golek ing pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Yo ngaji, yo ngaji, yo ngaji karo kiai awak mesti mengko ditongani. Yo ngaji, yo ngaji, yo ngaji ning Kemiring Kidul. Muga-muga rezekine tambah ngumpul. Amin. Panjang umur. Amin. Kemiring Kidul. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine kumpul. Yo ngaji, yo ngaji, yo ngaji. Apa kiai? Panjang umur tambah nongkrong. Macedor, macedor, macedor. Waget juga Asmirah. Ya Allah Mak Sri, Mak Tun, ya Allah Gusti. Joko goro-goro ngangeni cah iki. Ngantuk napa derek? Yuk ngantuk yuk. Lanjut. Oke, baik. Lagi tes-tesan payung mobat mampir sing buri kae. Ya Allah Gusti, sempak calon dhuwur payon lho. Alhamdulillah. Pun pelan-pelan ya Allah Gusti. Masya Allah. Lama khalaqallahu ta'ala an-nar. Ketika Allah menciptakan neraka, kolatinar neraka matur, lima khalaqtani ya Rabb, kau ciptakan aku untuk apa? Kau ciptakan aku untuk siapa? Likulli bakhilin wa mutakabirin. Kau neraka aku ciptakan untuk wong sing bakhil, cetil, permen karet, kotot-kotot, mentul-mentul, singkek, pentil, gambir, brotowali, kapsul udar, telo boleng. Wis bae kabeh iki.
Kipasmu kok pateni to, Ji? Aja dipateni. Lah dalam matamu ki lho. Kena nyetrum ndasmu ki lho. Madepe kok iso rono ki lho. Lah. Lah dalah. Tambah deres pita Yai. Kiai pirang-pirang kok ya malah kok nolak udan aja. Udan kok ditolak ben ngaji disedol wae kok. Cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala sayyidina Muhammad. Kembali ke lab. Monggo niki Pak ya Allah. Neraka dicipta kanggo wong sing bakhil, karo wong sing mutakabir, sing sombong, rumangsa suci, rumangsa mulya ya Allah. Rumangsa apik dhewe. Kamangka ning kono la haula wala quwata illa billahil aliyyil. Ora ana reka daya, ora ana pikuatan menungso. Kabeh sing kacipta ning Karcapada sampun ginaris Gusti Mokawasa. Mboten usah ngresula tambah rekoso, ngrundel ngedumel tambah kepetel. Wong sing ora eling karo sing peparing uripe saya montang bondo titipan, anak niku titipan, pangkat mung sampiran. Piro to suwene? Ya Allah, lurah paling suwe petinggi paling suwe 8 tahun, ping pindho 16 tahun, akhirnya tetep pensiun, pangkat paling dhuwur almarhum, duit ora medhun, munjuk rasa nang Monas, kabeh lurah Nusantara geger kaya diaudit 700 lurah mlebu penjara. Lah dalah. Iki dina ya Allah Gusti. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mboten enten menungso sempurna, presiden butuh menteri, gubernur butuh bupati, bu camat butuh sekcam, lurah ya butuh RT, kiai ya butuh santri, santri ya butuh kiai, pengajian rame ono kiai ini gayeng, kiai pidato dhewe ora ana pengunjunge, aku kiai gendeng. Nggih napa mboten? Maksudnya ayo bareng-bareng. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dzalika 'alallahi yasir. Kowe muni Allah ya karepmu, ora muni Allah ya karepmu, dene besok nek digejek malaikat rasa-rasakno. Sing tumiba perkara apa wae kang ana Ngarcapada musibah bencana Cilacap Sumatera sing kaya ngono banjir kayu glondongan. Ya Allah, wingi bengi ngaji ning gone Bluro. Kursine api-api, ukiran kaya Jepara, ning mriko luwih murah mergo mriko Spanyol separo nyolong. Ya Allah Gusti, banjir kayu to guys, kuwi milik negara. Wong bahasa Indonesia kok bahasake Jawa, milik ki seneng negara ki negara, seneng negara ambrol kaya ngono. Wala fi anfusikum. Sing tuwiba ning awakmu, uji coba awakmu dikei sehat komplit sampurna. Kowe dikei ujian musibah bencana, kurang ya Allah awak loro lan liya-liya. La dalah bros. Kudanan guys, aku gak pakai payung. Oh, iki Mbah Yai langsung ndonga, mikir, ya Allah Gusti, ngapunten Gusti. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mundur. Kowe penak ra kudan kiai mau mbok buruk kayak iki. Teles bahaya mundur. Ya Allah, mundur apa iki ngono kae. Alhamdulillah, angger dukune ora payungan aman, angger dukun kok payungan bar iki kok. Ibu lanjut, jenengan purun diudani, masuk ketiban mudan ngono lho yuk. Ya Allah, tarik tadi ya wani tarik tadi apa tadi ya ngono tori. Ini maksudnya aku ri
Iki durung wayahe mancal kok, guys. Ya, Mas Susite. Wah, pembinane Harideng cah. Niki pripun lanjut? Udan-udanan mboten apa-apa niki. Los. Oke, baik. Kowe los ora udanan kok los. Kene iki kopo-kopo di. Ya Allah, kangen karo dulur muga-muga ora di live ora iki cah. Lah dalah. Kondang kemiring gitu tekan kono-kono kopo-kopo ya ini. Ya kempet iki. Kena udan ngilak, wah bodoh aku ya. Bot, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, Pak. Neraka dicipta kanggo wong sing bakhil, cetil, wong mutakabir, rumangsa mulya, rumangsa suci. Ya Allah, ana ning jero ati wiji sawit sifat kesombongan ora bakal mambu gandaning pun swarga. Layang durla suwarikum ning ila kulubikum. Gusti Allah ora ndelok njaba, ora kudu cobaan koser-koser udeng-udengan, udeng-udeng kaya rodo pespa jowe koser. Apa wis kiai iki misi swarga, pret. Ora didelok njabane kok. Sing penting niki niku ya Allah Gusti la tadkhulul malaikata baitan biya al qalbu. Omah iki ora bakal dileboni malaikat nek omah iki jih ana asune iki priyak sombong gumedhi kumentak kementus kemuji sok suci rumangsa swarga seneng golek eleke wong liya padahal awake dhewe bosok kakean. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati, bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata, tetapi iman takwa paling utama. Cantik pun perlu, berimas perlu untuk kaya. Aku sing janji kudu melu mangap-mangap. Ayu kena yu. Ning jaba jeromu, jabane ayu, jerone assalamualaikum. Cantik karena air wudhu lebih menarik daripada cantik karena lipstik. Jangan bening iwake bandeng raine blowing atine. Ya Allah Gusti. Niki sing delok ya Allah temriki monggo wa idza matat fa ahmilu bil faraid wa idza ukhiya niki wa idza ukhiyat fa ahmilu bit tatawu nek kira-kira atine wis mulai urip udan los ya Allah iki nek titikane wong iman udan biasa banyu kok guys nggih mboten. Niki los ya Allah berarti mulai saya urip pasare nglakoni sing sunat-sunat qobliyah ba'diyah tahajud hajat nek bengi tangi nggih Pak nggih nguyah tangi nguyah nek ora nguyah-nguyahi kok. Ya Allah khalaqallahu ta'ala al-umura li ta'abudillah li tana'umi. Kula jenengan saiki dikai panjang yuswa ta'abud mring Gusti Mokawasa saya tambah umur ibadahe tambah teratur ben makmur nganti besok ning alam kubur. Wong saiki ya wis tuwa kari ngenteni metune nyawa kok isih seneng sinom parijana bangserku isih nom-nom rasa-rasa seminggu ping 4 isih iso mbah jenengan ki wis tuwa 4 minggu sepisan wis ora. Oh ya uyit mbah rujak cingur dicampuri cambah tambah umur sregep ngi lali tanah umi urip ora mung kanggo leleangan esuk WA awan WA bengi WA mapan turu tangi turu ngisi mbok kowe ayu kaya apa nek pas ngeden kowe selfie ya elek-elek Sri
Siji kakan omongan, loro kakan pakanan, telu kakan ngantukan. Ya Allah, esuk ngaji esuk sibuk, ngaji bengi ngantuk. Isine mong mangan wareg turu tahi ngentut mangan, bar mangan ngomong kesel, turu ngentut mangan meneh. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Shallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Niki muhasabah ndeloki awake dhewe-dhewe ya Allah. Mugi-mugi ingkang rawuh niki kesiram kitab suci tambah kuat ning jero dodo iki. Amin Allahumma. Ayo ditambani dawuh kiai lebok kene ngati. Shallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Inna tolibal ilma layanul wala yang kaubi ila bitaqdimil ilmi. Wong ngaji ora bakal berguna, ora bakal entuk ilmu, ora bakal merkoleh ilmu, ora entuk manfaate ilmu nek ora menghormati ilmu. Apa gunane ngaji nek ora mbok lakoni? Pengajian ketok rame muncrat walah idune kiyaine lebar pengajian rano buktine wis bablas. Kowe mun rak mantuk ning ora kepethuk nggih ning ora kepanggih. Mula niki ya Allah, wong iman percaya datang Allah, nganut datang utusanipun Allah. Iki wulan Rajab, rahmatipun Allah, jimjirmul abdi jumblengipun kawula sing do ngaku kawula bak birullah kebagusan bakal disokno. Iso sesuk Minggu ya kena, sesuk Senin ya ora apa-apa, pokoke Rajab iki rahmat bakal disokno datang kawula sing gelem poso. Allahumma. Dunya sawetara akhirat niku nyata, nyambut gawe sak wareke, kumpul bojo sak jeblose, jagong sak lempoe, udut ngati ngobong lambe, salat ki lho pira suwene kok werna-werna wae alesane. Kembang rawe Mas dadoske nuli ora mamang. Wong iman aja mamang, kowe kangelan direwangi udan-udan, ora moleh payungan aja mamang. Iki disuting malaikat wong sing bakal entuk rahmat nikmat. Allahumma. Iki disuting malaikat kabeh ketok niku. Sing entuk senek loro sapa? Lho ketok kandhani kok. Loro telu papat tok ngencak numpuk agar buka kene kerdusan wadahi man loro dadi siji. Masya Allah, wong iman ojo mamang Pak, wong sembayang urimu tenang, rizkimu gampang, wong sing sholat taat awak sehat, asam urat minggat. Amin Allahumma. Monggo niki pelan-pelan Pak Bu muhasabah awake dhewe-dhewe. Likulli syai'in siqalun, siqalul qalbi zikrullah. Segala sesuatu ono alat sing kangge ngombah. Perkara kotor kabeh ono alate. Omah gendeng disaponi. Omah kotor saponi. Jubin kotor supervel. Nggih napa ten? Klambi kotor leboke mesin suci. Iki alati werna-werna, sabune werna-werna. Lah sing nek kotor dinten mriki niku ngangge napa? Sikul qalbi zikrullah. Zikir dateng Gusti Allah. Tasbih subhanallahil hayyul qayyum, subhanallahil ahadis somad, subhanallahir rauf. Pumpung wulan Rajab. Durung mesti taun sesuk meneh wulan Rajab. Muga-muga kek wenang Rajab. Amin Allahumma. Ojo mamang Pak, ojo mamang Bu, yakin Pak ya Allah. Dikumbah al islamu nadifun fatanadhafu, agama Islam kuwi suci. Ayo resik ana lahir lan batinmu. La tadkhulul jannata illa nadif, tidak akan masuk surga kecuali orang-orang yang suci. Mula anadzafah minal iman, ayo bersih-bersih, resik-resik, termasuk khitan kuwi ya sesuci. Man aslama falyahtatin, sapa manjing Islam kudu khitan. Lho niki lho Pak, ora sawedi disunati, lorone sedilok, lorone sedilok kanggone suwi. Wi bekakas ora mung kanggo nguyuh rungokno. Kandhani kok.
Wong saiki alate laser nganggo mantri dokter. Mulih langsung katon mlayu banter cilikanku yu tak critakno yu. Biyen ora usum dokter dukun sunat kok. Lho kira mboten? Zaman biyen iki dukun sunat diundang mara, bocah sing disunati gelarno jogan, gelarno kloso, ngenteni dukun teko bekakas wis diler didelok wong sak desa. Karo terbangan selawatan ngenteni dukun teko. Aku kandhani kok tak critakno kuwi. Dukun teko numpak montor uduk nih kok, duk mabul nganti kukuse nih kok ireng nih kok. Mbok jalan ngogas mbok apa kuwi? Duk iki teratap mati aku. Duk teko ladalah. Ini nabo terbang rodok banter, dukun teko tenan kae. Nabo rapet tenanan. Wah ladalah dukun medun nggawa tas ireng coklat suwek rodok elek aku jegeling kok. Digawa kropiak tekan ngarepan dibuka seret cepuk dintokke metune gunting karo caruk diobong karo pertus bongko mati aku mblandang mlayu emoh mae ora apa-apa le kae iki diobong gen steril ngono lho le ben steril ngono lho yo cara biyen kan diobong pertus ngoten iki wah aku ki mlayu doyak karo pakku le ora apa-apa le ora apa-apa lorone paling kok cokot semut nyangkrang ngono kuwi le ora apa-apa kok tak kandhanane dukune sunat tak kone ngetok alon-alon wae ngetok alon-alon tambah remuk ta yo sithik-sithik ngono ayo ngene ora apa-apa le ora apa-apa lorone sedelok kanggone suwe kuwi bekakas ora mung kanggo nguyuh lha ki apa le sok kowe ngerti dhewe akhirnya kula niku dipangku kali Pak Lek kula yo. Lho, wong mangku wong sunat ki nek ora tatak ora kendel, ora wani. Lho temenan kok. Lah piye to? Keliru dukun sunat keraga sarung bar sampean. Lho nyuwun sewu. Sing mangku wonge yo sarungan, bocah sing disunati yo sarungan. Dukun sunat rada tuwa lek buka lah dalah. Piye to ki? Mbok yo payung-payung digawake rene to di. Ya Allah Gusti. Yakin udan-udanan temenan ki, Guys. Piye iki lanjut apa ora iki? Kowe penak lah kene iki lho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak payungan dhewe. Kowe urung tau ora to kiye karo payungan? Kandhani kok. Ya Allah. Iye toki Mbah Dukun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ser bang ser rene caloro. Siji wae. Siji. Tenan. Munggah kene. Lah iki wong kiai kalau bangser mlebune swarga dhisik bangsere kok. Cek lokasi aku sing mbok payungi kok malah kowe iki lho. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Piye iki? Wah. Aku kudana. Payungnya loro kudune kok. Arep dilanjutke kok kaya ngene. Lah dalah. Sik. Mandek riye. Diamanke sik. Masya Allah. Yu sing rada amba yu payungmu yu gorene ta yu ora usah eman-eman yu. Sing payunge rada amba ta yu. Mas ayo padha ngaji. Mas aja mabuk judi. Kareputan sapodo ngaji kabeh kancaku tansah padha ngaji nuruti kabeh elingo jaman wis tuwa mbok yo sing eling kapopo nyuwun ngapura karo sing maha kuwasa. Iki nek di live streaming jenengmu sapa? Gitarolis, komandan Gitarolis sing sisi Samsul Hadi. Ya iki iso kuwi viral kaya pengajian Joko Goro-goro kopoh. Ayo aja dipleroki Mas, dados
Iso muni apa ora iki? Nyamanke sih. Sunat. Lah iki nek nerake sunat malah udian jajal. Lanjut. Pret. Kowe enak kene ngetek kopoh-kopoh kok iso. Ya Allah Gusti, pokoknya spesial iki pengajian iki nek kopo-kopo krana kangen kalawan Gemiring Kidul, gitu. Zaman cilikan kula Mbah Kabul dolan gen kula isih Joko. Asli Joko goro-goro, saiki wis ora Joko goro-goro, guys. Ya Allah, pun kopoh-kopoh bendina salin ngono. Thumma lam yartabu wajahatu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Wong sing berjuang Mas Edi ngantek tekan Jakarta Kerawang proyeke pirang-pirang, alhamdulillah akhirnya Kang Ibu ngejak syukuran adine Walimatul Khitan piye waktu golek dadaan saumane kiai lah kok delaudan niki tes-tesan kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek nyambut gawe Masya Allah golek duit sing akeh monggo, golek duit sing akeh monggo, nek mati digawa. Khalaqallahu ta'ala al-mala lil infak lalil imsak. Gusti Allah ndadekno bondo kanggo infak, kanggo berjuang, kanggo pengajian, kanggo malam siji Rajab pengajian beber Quran. Masya Allah niki Jawah Ja'a rahmatullah, Jawah Ja'a rahmatullah, Jawah sejane owah, sing petani panen malimpah-limpah, sing pedagang batine kathah, sing proyekan tambah. Amin Allahumma. Niki Masya Allah tes-tesan Pak, tes-tesan Pak. Iki berjuang Pak, bondone kanggo berjuang Pak, kanggo nyenengke desa, nuruti wong tua, nyitani adi, wancine dikitani le. Ya Allah, lara sedelok kanggone suwe, mangan gedang dioncai kali mboten dioncai enak pundi Bu? Yah wis ngono kuwi kesuwen. Ki nerangke kita kedawan selak udan. Sing iki wayange keri, engko nek kita terang, nek ora terang gak sida. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbok niki monggo kula jenengan ya Allah, muga-muga kabeh sugih, waras utang lunas, lemu tanpa jamu, seger tanpa dokter, waras kabeh. Amin Allahumma. Nyambut gawe niki monggo golek bondo Mas, monggo. Raketang cublek-cublek suwenge tenggel enter mambu ketunduk gudel Pak gemo lirak lirik sopong guyu ndelikake sirepong delik kompong sirepong delik kompong sirepong delik kompong sirepong delik kompong sirepong delik. Rungokno niki geger donya iki mergo napa? Ya Allah Pak, iki dina Masya Allah kon nyublek-nyublek petani niku Masya Allah paling gede ganjaran payung dugake ngono munggah sithik ndan. Nah, ngene Mas Timo ini lah. Kayak ngetek tengel-tengel dase kok. Ora ro kiai ne matane ngene. Ketutupan payung iki lho ndal. Kayak ngetek aku ora ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Maksud iki ngamanake nek ngene aku kudanan kok, guys. Ngejak penelan-penelekan kae kok. Niki pasukanku pokoke kudu nggih ngene iki. Ngene kok ngantek digotok malaikat tempiling malaikate. Iki anak buahku kok. Shollallahu Muhammad. Mbok niki monggo. Nyambut gawe Pak. Ya Allah raketang nyublek-nyublek nopo oleh wong saiki ora gelem nyambut gawe. Kepengin entuk kaya gedhe ning diplayune ngapusi kancane Pak. Iki dina jamus kalimasada tombak kala welang ilang payung tunggul naga sirna dikrayah buta memba manjala dara mlebu ngamarta orang legewa. Ketoke kae Krishna jebule jerone buta Pak.
Krishna saiki Krishna palsu, ketoke njabane Krishna tapi jerone buta. Iki dina delok wong edan malah dandan, sing bengkong gawe magedhong, Durjana saya ndadra, begal tansah ndrugal, maling matane milang-miling, copet delalah nyawane awet. Raketang cublek-cublek suweng-suweng niku anting-anting emas mutiara, duit suwenge teng glenter, duit diler kok. Al-Kharokah barokah, kowe gelem polah-polah obah rak ya entuk berkah, walau hijratan khutwatan barokah, sing kowe gelem hijrah pindah ning gone Jepara metu njaba berkah teko sugih duit mara. Amin Allahumma. Lah ora gelem nyambut gawe, kepengin entuk kaya gedhe ning diplayune, bayaran semene isih kurang, pikirane ngrangsang jaluke kae. Ya Allah, pancen tanpa duit ora iso mambu ketundung gudel bazi ki lho mambu duit seneng apa ana wong ora butuh duit. Bazi ki lho nangis gulung koming. Kayak 20.000 kelakep meneng kok. Masa aku kecil belum tahu yang ngomongil. Tak sendil. Roh pentol seneng kira karuan kok. Cah cilik lho, gudel apa meneh kok Pak Gemo gerang gaplok tuwa. Saiki ya Allah milik barang sing melok-melok kepengin muluk dadine melak kok Pak. Iki dina Pak Gemo lirak-lirik sapa guyu ndelikake korupsi pirang-pirang miliar kecekel KPK dikecrek polisi disuting ning TV yo jenggu-yang guyu kentir kuwi sirpong delik omahmu magrong jubinmu kinclong masmu sak tombong besok akhiratmu kopong kosong monggo kula aturi pinarak wonten neraka ngarca padha sawetara akhirat iku sak lami-lami ya ajeng ngedukno napa iki dina wong ngerti durang lakoni wong apik ditampik-tampik wong ala dipuja-puja wong cilik dianggrek-anggrek wong melarat dicutat-cutat wong fakir diusir-usir wong miskin disin-isin wong kere dicece wong bodoh digiro-giro ayo kowe ora nyoblos ora entuk bansos wong gedhe mikir waduke dhewe wong pinter ora bener lor kidul bumine bumi keder dadine horeg menungso dadi padha sing dhuwur mangan wareg sing ngisor kelepek-kelepek wong tuwa saiki wis do ambekan do sesek mikirke anake do koplo congyang whisky esmoni diudek-udek ngantek keletek-keletek anake wedok saiki do ndablek-ndablek pecicilane ora mandek-mandek senengane ki nek dimek-mek lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek sego mlebu rasane nek jebul jero ana jabang bayi sak ulek-ulek mbuh sapa sing utek-utek goro sampira iki jak goro-goro sampean lanjut oke baik. Kalau hanya untuk mengajar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Lunas utang meneh kok. Kon ra ngelu piye? Wis aman iki kiroke. Udane piye iki sampean Dan? Ajal buka piye? Lah dalah. Pun ketak yuk aman dan kowe lagi ning kono ning aja ado-ado Dan mun tak panggil maro meneh wis rono Dan aja ado-ado njaluk rokok sik Mas Adi kayak rokok lho iki penting pasukanku iki kok bagaimana oke iki yakin tekan jero kok terus kabeh kok sak kenamu ki lho aku rangkepan ki mau sana masa tembus ki lho ya apa Gusti padahal harus bersayap lagi mau sallallahu Muhammad ya Allah Gusti wong kok yo mbok yo mikirlah kula jenengan Ibu suket grinting kalonjono apa ora eling jaman semono biyen weruh apa saiki weruh apa bojo tuwa kok mbok krawos bendina mbiyen tau nom tau rasa wong jenenge manuk ki lho ya ndok ana sing gedhe ana sing cilik manuk kadang-kadang ya megrok kadang-kadang ya mingkup manuk kadang-kadang ning dhuwur kadang-kadang ning ngisor nggih mboten yo ya Allah Gusti lunas utang meneh sing lanang mlethek gegere sing wedok bendina
Sembarang kok COD handrok COD kotang. Sembarang kok COD kabeh ngono ki ya pas yo. Lewat online kok. Sing dodol ya ora roh, ujug-ujug dikirim wadang plastik ireng lah dalah dibuka 58 yo. Apa ora ya lobok to Sri? Sembarang ya Allah, mbok sing penting niku fungsi. Alah apa kowe penak entuk PKH, entuk beras, entuk duit. Aku ora entuk apa-apa, RT matane pijet dalah. Malah ngrawus RT barang iki lho. RT ki lho entuk apa to yo? Bar ngrawus bojo ngrawus RT. Tak kandhani. Nek jenengan ora entuk PKH berarti jenengan dianggap sugih. Alhamdulillah. Wong syukur tambah makmur, wong ikhlas awake waras, wong sabar tegar bugar. Alhamdulillah. Sing wis ana syukur ana. Muga-muga Gusti Allah nambahi sing durung ana. Allahumma. Sing wis kadung ilang lilakno, sing durung ana ayo golek ana, sing wis kadung rondo openono. Masuk. Petinggine teko ora petinggine iki? Pak Lurah rondo-rondo ditileki. Maksud dibantu ngono lho yo. Kowe mbok aja ngeres wae to. Pikirane do ngeres cah iki kok. Ora melas kuwi yo dibantu-bantu ngono. Sallallahu Muhammad. Kowe penak angenamu ki lho ora ngrasakno iki jajal. Kembali ke lab. Pun monggo niki kula jenengan angen. Sing wis ana disyukuri, ora usah kakan gresula. Muga-muga Gusti Allah nambahi mulya-mulya. Allahumma. Sing penting fungsi, ora kudu gengsi. Sing penting fungsi, sufra ora fafa. Sing penting fungsinya sampai lokasi menelengi kula. Sufra ora fafa, ora kudu PCX. Sufra 1 juta kenangan daripada PCX 1 juta per bulan. Lho nggih mboten? Golek duit direwangi stres, entuk duit nggo jalan-jalan, jale nggo ngilangi stres, duit entek, strese balik meneh kok, Kak. Aku ya gumun saiki sing sugih, stroke, sing kere stres, kowe milih ndi kira-kira? Sing sugih stroke, sing kere stres, milih ndi? Milih waras yu, waras ngaji. Sallallahu Muhammad. Man dhahaba ilal alim wa jalasa indahu wa lam yaktir ala hifdhihi syai'in maqalahu. Sapa sing budal mangkat nang pengajian menteleki guru kiai ustad kiai wong alim lungguh manis udan-udan karo pringas-pringis senajan ora paham sing diomongke wong guyu kanca-kanca guyu melu guyu wis pokoke ngono ora paham blas. Pengajian iki isine apa? Ya Allah, tetep mulya. Allahumma. Sing penting fungsi ora kudu gengsi. Avanza ora fafa. Sing penting fungsinya ora kudu pajero panas njaba. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Nyambut gawe ning ora lali ngibadahe, dikelompokake nggo syukuran nyenengke tanggane dulure, nyunati adine, nyenengke wong tuane, sak desa mrenges kabeh meme untune. Alhamdulillah. Berkah-berkah luwih apik ngah-ngoh pah-poh sing penting nyah-nyah. Pinter dalil bakil cetil nggo apa to guys. Lanjut. Oke baik. Ayo nganggo kutut manggung jeng. Iki lerem-lerem lebar udan kopine ya Allah sak gentong kaya ngene. Iki mau ketambahan banyu udan apa ora kok semene kebake iki lho. Ya Allah. Wong banyu kok sik kebak kok iki tetep iki tambahan banyu udan iki mau. Vitamin Kiai ngombe banyu udan. Ayo, Nduk. Wayahe wayahe
dina turu apa ora? Kesel bentuk ledak apa ora pegel sekali-sekali, rodok wengi, saya nyampleng ora ngantuk malah tambah menteleng terus nduk. Terusno. Lah kok tambah terus meneh iki. Ya Allah, wayahe manuk dikudang bengi-bengi iki nggih. Erlangga al islamu nadifun ger kewajibane wong lanang kudu khitan. Wono kitab Hayatul Jinsah menerangkan satu dengan memotong kulit berarti selamat dari bahaya lemak yang menimbulkan gatal-gatal. Dua, dengan khitan jarang terjangkit kanker zakar. Tiga, menjauhkan anak dari kotoran ngompol. 4, mengurangi bahaya-bahaya onani. Onani kuwi onane gatel-gatel piye, keri-keri piye, diketok ilang gatele, waras awake terusno nduk, terusno. Paraku utute Manuk perkutut. Manuk perkutute muni lah manuke pengajian kok ya werna-ngerna iki dina mbeber ilmu. Siji kudu lucu, loro wani saru, telu iso lagu. Nek ora iso ngene iki ora pati payu. Kok pegel aku piye to Riri? Munine piye nduk? ning Tuku semen besok ya nduk. Keramik wis komplit ta ya. Ting pelataran udan-udan manuk ditutupi sarungan. Sarung sangkar burung. Kowe ora ngrasakno kopoh-kopoh kaya ngene iki yu. Tak golek lagu perkutut manggung iki mau. Wis ora iso manggung blas. Bersawap yo tembus kok yu. Ya nduk. Hanggong nyamang mana Ajeng nguyah golek nggon sedulur kono kalau yo. Aku ketok kowe ngenang ngene yakin ngepet uyah ketok ngenang ngene sumpah ngepet uyah. Lah wong lemu nek guyu saya mentul-mentul kok engkuk srit kopoh-kopoh tun kono lho nguyah Dik. Aku nguyah ora wani iki piye iki. Sumpah aku ngerti kok. Ayo uyah. Aku krungu omonganmu kok iso. Uyah. Ayo ceng. Kempol sesok gue bayar angsuran ya ndek.
mangga mangga Monggo. Setawa-tawa iki lho lawak. Wah Gusti. Sing ora tawani polahe koyo ngono kok. Meneh mbok tawani. Pokse iki gayamu iki lho. Obatmu ya apa gayamu iki lho. Ya wis. Kok geting aku? Kalau gitu. mangga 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 Monggo mirengno ngenteni goro go golek ana ora kuwi rasa ayo saiki do golek rasa salah dadi genah rasa lali dadi eling rasa maksiat tobat rasa keminter dadi bener goleki rasa tentrem rasa adem rasa ayem sing rawuhna tentrem sing teko adem gemiring kidul ayem terusno nduk terusno midanget sumangga dipindhangetake ngantos jam pinten iki mengke Bu? Ya aja muni subuh to Tun. Iki merkosa apa? Lah kowe penak wong wedok ning ngisor ha. Nganamu sing njuri lalem sok piye? Ngaji entek subuh iki lho la ilaha illallah. Lenggah ingkang sekeca mirengno pengajian dalu menika mlebu kuping tengen tutup ana kuping kiwa. Ngenteni goro lho niki rungokno Raden Warakudara Warka Udara ndi sing bakal jikoke kowe tangi yo nah dalah niki jenenge Warkudara lha apa bekakasmu kaya kudanan kok iso bekakas trampelke orang sing kencer cah kuwi lha iki lho Warkudara Warka Udara roka ayar kau ruku anfa warokiun irka fiil amar irka irkau ai isadu warkau isadu moco sahadat sopo siro warkau lan ruku sopo siro sopo sing rukuk niki wulan Rajab ulang tahun ing salat iki kulon jenengan lek-lekan menyambut bulan Rajab amin Allahumma niki umpama ketok malaikat Pak ya Allah gemiring kidul gembandol malaikat sallallahu Muhammad niki Pak ulang tahunipun salat kula nglakokno Raden Warakudara Puntadewa Nakula Sadewa mengki niki Pandhawa rukun Islam sing 5 syahadat salat poso zakat kaji ingkang sampurna Raden Warakudara Warka Udara nek bar maca syahadat kowe ruku'a kelawan putrane mangsa isak subuh luhur asar magrib isak subuh luhur asar magrib isak subuh luhur Islam aslama yuslimu islaman fawa muslim pasrah Islam ISLAM ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad warka'u ruku'u sapa sira dauron kelawan putraning mangsa isak subuh luhur asar magrib jenenge Islam isak subuh luhur asar magrib jenenge kuku pancanaka kuku panca 5 naka landhep sapa sing gelem salat ping 5 bakal kuat agamane as-sholatu imaduddin wa man tarakaha faqad haddamadin iki salat cagake agama kaiwiridana ben dongamu landhep sinembadan mandining donga niki mengke pungkasaning pengajian didongani mula sapa sing ngaji nek urung didongani kiai kok bali jare wong tuwa padha karo ngelongi rezeki mula kula nari nek pun kesel didongani terus napa donga lah niki mulane nganggo godhog rujak polo godhog niku bodhem rujaki pedes polo ki ndas
Sapa sing ora gelem rukuk besok ndase dirujak malaikat. Top sapi ning sapa gelem salat rukuk godhog rojak polo godan roja'a fa'aula godan artine besok roja'a pengarep-arep aula swarga sing utama kang bapa Werkudara rukuk ping 5 Kang Pandu Dewayana Rama sejati ning kawah Candra di muka puncak 29 Raden Werkudara gendong munggah swarga. Bapakku swarga. Tak uncalke kena ndase. Lanjut. Werkudara dikuwati kelawan anake jenenge Antasena. Antasena ndi? Nah, ngono. Blangkonmu iki ukuran pira? Model apa kok ora ono sing apik? Ya. Sesuk kowe gawe dhewe sing model Solo, ngono. Solo kotok. Ya ilah aku lek demak ora cocok. Iki wis kena udan iki lemes kabeh kaya ngene kok. Ya Allah, ora wonge sak wayange lemes kok, Guys. Antasena antasira sana nglakoni salat sunat kok bliyah ba'diyah tahajud hajat. Iki nek bengi Mbah nyun sewu nangis so ngantek tetes luing mata merga wajah bil amwat